Semangka anggro seru sumbar rindu bumi gonjing kumaludo kuntor ketok kumop keng coniti bongong lumendak penyuku mambang tusang Wisnu Bathara panet yohang lebur bumi oh blas to blas to blas paman Gandamana kok destun temen kok ora ngeman negaramu Pancala ora ngeman jiwa ragamu waspadakno Kurawa wis aglar sepapat mongko sing tekake sayembara perang mung kowe dhewe paman tak ripih karana Aris paman Gandamana kowe gelema murungake sediamu ora susah datak nganggo Pancakara Drupadi tak boyoke minangka jatu kramaku kowe bakal tak mulyakake kowe bakal tak muktekke sak uripmu. Piye? Piye kaki balen ana meneh? Gandamana iki ora mukti, ora mulya. Nek ora dimuktekake Kurawa sing wong te kedempah, gedhabyah kakehan cacah. Kowe anak ratu kabeh Kurawa ki anak ratu. Tetep ana jiwa kasatriyan. Putra ratu kuwi Narparabi kudu bisa bedah kutha mboyong putri. Ayo, dene iki sapa sing arep maju luwih dhisik? Apa arep maju bareng? Yen perlu kroyoken Gandamana. Ah, aja kakehan bebangan. Ah. Hati-hati gitu. Gandamana iki sapa iki? Swatama
anak Durno. Yo, bapak mau ke sini. Itu dapurmu yang maju, bapak mau nak keceknya sisan ini. Ayo. Indian. Aduh, yo. Diman paman Gondowo. Oh,
Merata, Jaya Merata, ayo. Kurupati narsambat sambato. Tak idak dadamu ngene iki. Aduh. Paman Gondomu laku culno paman. Aku ting mau kalah paman aku culno paman. Ora memper karo sumbarmu. Jare kowe anake ratu. Tunggal akeh ndi sing petingan ndi digdaya jeneng Kurawa. Yen kira-kira nyawamu iki ora serep, aja wanu-wani kuwi kerbo disayem mure ning Pancala. Eh, Gandamana, Gandamana, Gandamana eling di. Eh, Gandamana. Mundur. Wah. Poto mirah ingsun prihatin waspaku wong mijil wong tudatan pokarya sengkang rinemegan Gusti gelong rinusak sekarnya sumawur gambir melati. Wah anakku ngger anakku. Kowe aja nutup netrane pun paman yo ngger. Pun paman ora dawur, pun paman ora silih paningal aku isih tetep ngerti sapa sejatine sira kabeh. Sira iku mau trah sinuwun Prabu Pandu. Cetho yang to pancen kuwi kuwi punta dewa Permadi lawan Brata Sena. Nalika kuwi digusah kelawan sinuwun ing Pancala. Atiku kaya dijur-jur. Kawruhana ya nggih. Anane pun paman ngeningake sayembara perang. Iki mau janjane sing tak enteni iki ya kowe kabeh iki mau. Mula dina iki wis ora perlu menggali aku ora perlu mikir ngendikane kang paman. Poko Prabu ing Pancala. Dina iki ayo supaya aja nganti katon alane. Aja nganti katon ban cindhe ban siladan. Paripaksa dienengake peperangan ngenengake bandayuda. Sapa sing ngawehi perang karo aku? Kaya aja nantang karo Kakang barep karo Jlampro. Aku wae tantangan. Aku wae sing nandingi. Bagus yen to pancen ngono. Bratasena perang karo aku. Yo. Cancutku mregut manjing samudra tulya dreng wiraganya banyu sumaput wentis Bratasena apa paman Gandamana. Nah yo yen to pancen mengkono yen kuwi arep kepengin perang karo aku ning ngene ya Bratasena. Tak pikir-pikir yen tak aku perang karo kuwi. Ora ana gunane. Mulane iki mau aku duweni cara. Ayo, nadyan to perang. Perang Lamis Samudana wae. Aku mengko tak etok-etok kalah supaya enggal-enggal Drupadi dadi garwane Kang Mas Musipunta.
pamane ngono piye? Aku tak etok-etok ngalah wae. Wis aku piye wae? Aku manut karben wong-wong padha ngerti yen to sing ngasorake Gandamana kuwi Bratasena. Paman Gandamana, piye Bratasena? Aku arep takon karo kowe Wangsulana. Yo, takon apa? Kowe biyen tau dadi pati e bapakku. Yo, aku ngawula kang Rama sinuwun Prabu Pandhu. Aku menangka dadi wrangka dalem dadi pepatih. Apa bapakku ngajari kowe kon apus-apus ngono kuwi? Ayo Wangsulana. Apa Kanjeng Rama Prabu Pandhu ngajani karo kowe kon curika? Paman Gandamana, elek-elek aku ki ya anak ratu. Aku duweni jiwa kaprawiran kok aja ngentengake lawan si Bratasena. Mung golek kepenak mah rekoso. Ibarate kene iki nggone wong dol tinuku, tak bayar kenceng ora nganggo nganyang. Pamane kuwi tau dadi senopati Ngastina. Senopati ne bapakku Prabu Pandhu nanging gene ya saiki atimu mulur mungkret kaya cacing. Nek wani aja wedi-wedi, nek wedi aja wani-wani. Kowe wani mung karo wong sabrangan. Wani mung karo Kurawa. Kowe nek ngadepi karo Bratasena miris atimu. Anakku ngger Bratasena. Yo yo. Sugal ucapmu ning bombong rasane atiku. Tegese kuwi isih duweni jiwa kaprawiran, jiwa kasatriyan. Bagus yen pancen mengko. Ayo Bratasena. Yen pancen kuwi arek kepengin ngetokake jiwa kasatriyan tandi ngono. Kridhane pamanmu Gandamana. Ora-orane yen aku bakal mundur secangkah. Ayo. Maju tak serampat bengkah dadamu.
gaumu kelawan si Drupadi bakal antuk kamulyan jati peparinging Gusti kang murbing dumadi. Carita rikala semana riwus nya sang Gandamana gugur pengawak kusuma bangsa wonten ing alun-alun negari Pancala ing mangke kasambet Narendra ngastina sadipati Destarastra nampi Rawira sangya para tuwanggana. Kinanti tebu sang